Yaya mesti lupa ya, hari ini itu hari apa. Tuman, telepon dulu. Ya. Ya nopo, nah. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, di mana? Iki lagi nenggone selamat, ma. Gune selamat. Iya. Lho ngono kuwi to, iki mesti lupa hari ini tuh hari apa, Jajal? Lah emang hari apa, Ma? Hari Selasa ya, jadwalnya ayah tuh pergi mancing. Oh, alah iya aku lali. Ndang berangkat. Lah iki aku karo selamat iki piye? Iya dijak pisan to selamat gak popo. Oh iya. Tapi aku urung sarapan iki. Urung sarapan? Sarapan dek ngono. Neng kono iki onone gur menduan, Ma. Sarapan menduan sak lengsere priya warek to. Oh ya wis nang ngono mah aku tak budal. Ya wis hati-hati ya sayang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.